ngerti kula budal rai kula pun kula putih. Apa melih lagi mlebu tenggene niku perjalanan mlebet Kedhik niku lho. Wah, jan kula rai kula putih wedi lho. Kok wedi piye Kang Gareng? Nek kono kancane yo akeh kok ya. Karo Mbah Mudin. Wedi aku. Lah kok iso wedi karo Mbah Mudin ning ndi gawa pocong. Mbah Mudin ngendi-endi gawa? Pocong. Alah, Mbah Mudin. Nek tipis ki yo keunggulane ngene iki. Gaya napa wae iki fleksibel. Jajalen Aku iso. Iya. Iya, penak ngene jajal sing tobruk ngene Wah, iki yo kok penak menreng. Iso aku. Aku gak. Ngapa to ning dhuwur panggung kok nggawa dongkrak iki? Iku dudu jongkrak. Wong dilungguhi kok ndut ngono kuwi ngapa? Iki anu HP ku lali tak kantongi ning ngarep iki. dudu Mbak Lucy dudu kuwi. Apa? Dudu kuwi hernia. Nise, talan. Nise. Dalan gareng. Sugeng dalu Kang Gareng. Wilujeng dalu Pak Cangi Marsudi Bawa Laksana. Alhamdulillah. Suwi ra ketemu muga-muga sehat walafiat, Mak. Amin Kang Gareng. Wah jan luar biasa dalu niki kula saged dolan melih tenggene Prengguk. Kula biasane metu etan mriko kula wau medal mriku. Alhamdulillah kancaku ya gur bencok percil. Eneke ubo rampe sawah kabeh do muni. Ngerti kula budal rai kula pun kula putih. Apa melih lagi mlebu tenggene niku perjalanan mlebet Kedhik niku lho. Wah, jan kula rai kula putih wedi lho. Kok wedi piye Kang Gareng? Nek kono kancane yo akeh kok ya. Alhamdulillah ibu-ibu sing lenggah, muga-muga sedaya pinaringan seger waras Allahumma. Muga sing ibu ingkang lenggah muga-muga mas-masane ndang tambah Allahumma. Muga-muga panjang yuswa Allahumma. Yukatini lah. Kat sore wis neng kono ing delok Gareng. Kowe kok kenal Lek Katini rek? Alah Yukatini Yupaikem mbok dipuji. Wapal kula. Napa melih niku ibuke Bu Parmi. Wah, alhamdulillah. Ket sonten asale foto kalih kula ping 1000 jaran. Ngantek wedak kula mbluduk. Iku gara-gara Bu Parmi. Pak
sinten asmane kang kagungan kersa niku wau? Ingkang Pak Lasmin. Nggih, Pak Lasmin. Las niku tegese kenceng, min ki kekurangan. Kenceng ora tau kekurangan. Tegese mboten bedak-bedakne tangga, mboten bedak-bedakne samudayanipun, ora kulino sombong, ora kulino ngagul-ngagulne kaweruhe anak lan donyane anak putunipun. Pancen bener Kang Gareng. Nggih, Pak Lasmin kok ya. Rasa blater semana aruan Pak Lasmin. Nggih, jan jenenge gedang Ambon ning mburi iki lho, Mas. Piye Kang Gareng? Gedang Ambon gedange wong Prenggok, gedene sak lengene Mbak Lusita Brahman. Biyuh. Ngantek kula arep mangan niku mboten sida, Mas. Loh, masalahe Lah ya urung didonne kok. Masa aku arep njukuk dhewe nang mburi, wong jenenge gedang goreng, Mas. Heeh. Gedang goreng niku jejerane niku keng pasar ngumpul ngantos teng mriku lho, Mas. Ya. Gedang goreng enek, terus teng Nagasari wonten, terus sing jenenge jajanan niku kuwebak teng jero mriku, Mas. Sampai yo tok dahar kabeh Kang Gareng. Alah ya urung ditokne belas lho. Loh, Ketok iki apa ya engko apa ya urung? Lha nggih. Ning nggih mboten ngoten, Mas. Heeh. Tegesipun priyayi mriki niki priyayi Prenggok. Heeh. Priyayi ingkang remen ing budaya. Ya, pancen ngono. Jaga kelestarian budaya, budayane dhewe yaiku nanggap wayang. Pancen ngono Kang Nggih, Gareng. mula Prenggok iki ora dadi wong sing dadi pekerja seni ning pandemen seni juga penanggap seni. Nggih, pancen ngono Kang Gareng. Kula Prenggok niku kula acungi jempol dulur-dulur Prenggok napa mleh Mbah Lurah, Mbah Wo. Mbah Wo Prenggok niku wah tenan saestu. Mbah Soirin. Nggih, Mbah Soirin kula dongakne muga-muga njing ben nggih saged nimbali kula dalah panjenengan. Nggih, amin. Nggih, Pak Soirin ya Allah. Daleme iki mriku kidul. Reng. Nik pripun? Iki dipirsani penonton akeh banget lho, Reng. Leres. Lah ya muga-muga Pak Soirin kabul tenan ya, Reng. Nggih, wong dagelane kabul oleh donga mesti kabul. Kaya Pak Soirin kok. Dagelane wis kabul nanggap mesti kabul. Utange ya ndang lunas. Amin. Kabeh ubakara apa rubeda ya ndang ilang. Mula kok ya nggih ngeten niki lek jenenge Prenggok, Tatung, Sedarat mesti niku nanggap kula, Mas. Nggih. Ngantek ora nanggap nggih rugi. Niku sing rugi nggih kula dhewe. Kok ya Mas Marsudi, Nggih, Sita Kang Brahman. Lucy Brahman. Nggih, Kuwi cara mobil apa, Reng? tronton. Wih, gowedhe. Nggih wis. Duwawa, Reng. Alah, mulai saka perbatasan Tambak Bayan, Heeh. saka Dengok teka Slawu wis ditulisi tronton tidak boleh masuk. Ya. Mergo dalan Slawu Guntur. Gila. Iya, ntruduk kowe iki. Wong awakmu lho kabeh do mobil mening-mening awakmu puso kan Coba seneng. dijumenengke ya Kang Gareng. Justru Mbak puso Sita. kuwi kok kuat. Iya nggih gawa kabeh iki. Nyuwun sewu lho Pak Dalang. Nggih. Umpama Gareng kuwi kendaraan kuwi ambulan. Ora apa. Sing numpaki Pak Mudin karo mayit. Andi, Mudin Andi. Aku mau wedi kok karo Pak Mudin. Lah kok iso wedi karo Mbak Mudin wong dadi ambulan kendel lho. Sirik aku ne. Sirikmu karo Mbak Mudin. Wedi aku. Lah kok iso wedi karo Mbak Mudin ning ndi gawa pocong. Mbak Mudin ngendi-ngendi apa? Pocong. Alah Mbak Mudin kene yo ora to. Apa? Wah, Mbak Mudin Prenggok ora golekane dolanane pocong yo ora. Apa? Paling ora iki engke yo kudu nyang kropiak kono ndelok gajah-gajahan. Ketoke wonge yo ora teko ki mau kok ya. Mbak Lusita Brahman. Monggo, jumeneng Mbak sowanipun. Lusita. Monggo Mas Benggol. Ya, yuk. Cakep. Oi, shoy. Oi, boy. Ho. You.
Ngapunten Ibu, lek ngeten niki bocor sing mburi dhewe. Trontone bocor sing manggon mburi dhewe. Mulane angger leren mesti ki kok masaku. Ki Rono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mbak Lusita Brahman. Dangu mboten pinanggih kados pundi pawartosi. Alhamdulillah sehat sae Mbak Lusita. Dulur lanang ora saya tuwa tak sawang-sawang tambah saya anom wong kok ora iso kesut niku jampine. Alhamdulillah jampine nom-noman. Wah, leres niku. Tak Ceta tenane. nom-noman ki kambil degan kira no. Kados mengkaten. Nggih. Manten ugi Mbak Yu nggih kados maten. Kados mengkaten. Tak sawang-sawang amor bocah nom-nom kok tansaya nlungsumi. Tapi kedah kados mekaten. Kita sebagai kawula tua itu harus bersama teman-teman yang muda. Ya pancene ngono Mbak Lusita. Supados awake dhewe iki kesetrum. Heeh. Dadi yo enom nlungsumi meneh. Iya. Kudu duweni semangat kados mekaten. Ya pancene ngono Mbak Lusita. Leres. Menyesuaikan karo kahanan. Menyesuaikan karo kahanan seperti pada malam hari ini Iya. sing mirsa Masya Allah luar biasa wonten mriki masyarakat napa niku jenenge Prengguk sedarat. Prengguk sedarat kondang ndi-ndi. Heeh, pancen ngono kan Tapi Mbak Lusita. alhamdulillah kula wae nggih nembe mlebet teng mriki niki. Nggih. Alhamdulillah saged sowan wonten dalemipun Pak Pak Lasmin. Lasemin. Pak Lasmin. Ibu Parmi. Pak Lasmin Ibu Parmi. Pak Lasmin Ibu Parmi, Sam- apakah ada arti dari beliau Bapak Lasmin dan Ibu Parmi? Iya betul. Lek sampean mau wis merdekne po nyuwun Ya. sewu Pak Nggih nggih Dayang. Mbak Lusita. Lasmin dari bahasa kata Jawa, dari arti bahasa Jawa Betul. alias lasem. Terdiri Lasem. dari kata lasem. Lasem kuwi jarik lurik. Tegese jarik niku minangka piyai pengayom iso nggih nutupi barang wadi. Iya ta? Ya kuwi kaya to. Lah iya kaya to. Kaya to, kaya mancing Iki urung teko nggon kayata. Ya wis kok nggo kayata sik. Dek lek muni jarik ngono kok ndak nyaut ki lha apa ta? Lah modele iki trayo abang-abang ki angger turu wis disawang ping jero jare kok. Ya sesuai sembodo karo piyayine sebagai pelindung keluarga Nggih. putra-putrinipun napa niku kususe kagem Kang Garwa. Nggih, Bu leres. Suparmi. Bu Parmi. Sebagai seorang laki-laki yang bijaksana sing iso nglindungi garwane. Betul. Bu Suparmi. Betul. Nggih. Min Ya wis, lah semen kuwi tining ngono kuwi. Lek Teges. Suparmi. Suparmi. Min lasem termasuk Nggih. padha karo jarik. Lek min ki ya insyaallah duwe gawe iki ora min. Nah, Ora kurang samu barange tegese ora men ki ora kurang samu barange sarwa turah rezekine turah iya ta iya betul. heeh Ora lokak malah kebak. ora lokak malah kebak Ora wutah malah wutuh. Iya. Kula dienengne tasakuran Nggih. nanggap wayang dalange Ki Marsudi bawa laksana garwane 5 banci sedaya Alah, senengane mangan dara tur uda sedaya. wis nek ngono kuwi cepot kabeh, Reng. luar biasa sing rawuh masalah ini sopan-sopan santun-santun sing putri cantik-cantik Nggih, tenan kok ya. Napa melih niku wau Pak Lasmin kan wonten Ibu Parmi. Iya. Lenggah Ibu Parmi niku. ditole aku urung sowan kalau Bu piyayine Parmi niku sing lenggah niku. Nah, Masya Allah piyayi kok langsinge kaya ngono padakne Masya Allah awak, padakne awak. aku umpama bodiku kaya Bu Suparmi kira lek mlaku ndangak Lah kok iso? kemayu piyayine bodine langsing aduh hei Bu Parmi kok. bojomu kae kok gak ngono kuwi to Bojoku ki ayune wong sak alam donya kok. ayu ngalam donya padha ape mati sisih Kuwi ora jope mati sisih. Lah apa? Kuwi ki pase sekoke bubrah. Dadi mlakune ngono. derek dedonga kepada kedua mempelai Betul, Mbak Yu. mantene ning endi Nggih. oh pundi oh pun bal-balan Nah. iya mboten napa-napa didol apa-apa tredi arep-arep Pak Lasmin ki yo ngono kuwi lho Nduk enggal-enggal momong putra wayang nggih to Nggih. agem kersane momong
putu. Putu. Ndang enggal ngomong putu. Ndang babar menika beliau Mbak Yu Dewi Tri Rahayu. Wis Nggih. mesti ayu iki piyayune Dewi. Pikantuk Mas Galih Indra Pratama. Galih ki tegese kayu sing ning jero atos banget. Oh, ya cocok ya. Lho, putenan yae niki ya ketok ya atos. Kowe iki kok omong apa kene anak-anak di bawah umur. Tegese ki atos ki teges lho Yu. Oh, iya, iya. Teges ki bisa mengatasi suatu masalah tanpa masalah. Betul, betul, betul. Dadine Ya. BPKB sakandane iki ya ndang digadekne ngono. Aja kuwi ulang-ulangan rambut cek. Alhamdulillah mugi sing rawuh sedaya tansah diparingi panjang yuswanipun. Amin. Amin Pak Alamin. Numpak tronton lagune mundur. Ya Allah, ya Allah. Apa kuwi? Mugi para penonton panjang umur. Amin. Numpak tronton. Wong. Numpak tronton bane gembos terus piye, Pak? Para penonton mugi mboten ngobos. Masa ngono artine? Yo ora to. Piye? Ya paling ora ki tuku. Maksudnya ora masuk angin dadi kan ngobos. Para penonton ningali Mbak Lucy ngantik gobyok. Lah. Awakmu kuwi numpak tronton? Numpak tronton bane 7. Oke men. Lah kan lek 8 kan ya genep awakmu Terus? bocor siji kok. Ya terus. Ya numpak tronton bane 7. Iya. Penonton kabeh muga-muga akeh ing ilmu. Alhamdulillah. Lah ngilmu kuwi akeh banget. Di ngene iki ya golek ilmu. Awake dhewe nonton ngene iki ya mencari ilmu. Ilmu sing berkah. Ngono. Wonten dawuh Bapak Nggih. Dalang. Ketawi sing kuatah sangat Alhamdulillah pamundutan. nggih. Ugi kantur inggih matur suwun ugi pangabekti kula kunjuk dhumateng menika Mas Andika ugi Mas Lingga. Keluarga saking nggih menika Bapak Lasmin Ibu Parmi nggih. Mugi-mugi dipun sekecaken sedanipun mangke rayi wilujeng sedayanipun berkah barokah rezeki tambah. Mas Andika ugi Mas Lingga sak keluarganipun sedaya nggih amin amin ya rabbal alamin. Pak Lusita. Nggih wonten dawuh. Nah, monggo niki langgame napa dangdute nderek kemawon. Nek kabeh ngateng nggih sing halus-halus napa niku mau? Pokoke nek kene iki Coba kabeh- ki rengki wacan reng. Nggih. Napa? Nggih. Kok iki rumangsaku ki dadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Mbah Rimun. Mbah Rimun alhamdulillah. Nggih. Nyuwun gending nomor setunggah Reok Ponorogo. Orek-orek Kedung Banteng. Sing yo beti sing jogeti Mas Gareng, sing ngampek klenger terima kasih modar. Tenan apa piye? Niki wonten titipan erek-erek gangsal atus. Lho, kula titipne Gareng. Nih. Kowe tanggung jawab kowe. Nyun sewu lho Pak Dalang. Nggih. Kayake dheke sing nggawa. Lah niki terima kasih orek-orek di bawah ini. Nanti di bawah nih. Endi? Lah kemana tulisannya 500 nanti? Tulisan 500 lho. Endi duite? Lah di bawah ini ki masa kok gembol rono? Wah kurang demok ya. Lah mbok sumpah blek to yu kowe ki awakmu kok tumbak nem-neman. Tumbak dicucuki. Oh ya ora ana Siji tok apa-apa iki. nggih. Iki enek Reok Ponorogo, orek-orek Kedung Banteng. Mengke Dipinangkani diatur Mbah siji Rimun. pokok siji. Pokoke Nggih. gene kepenak. Iki sing ngadeg adewe ya ura-ura. Mm-mm. Ditanjake sindene sing Oke. cantik-cantik. Oke, Nggih. siap ya. Anu, diaturne sing halus riyen nggih. Napa niki? Sesideman napa anu? Riyen maring ngoten orek-orek mboten napa. Iki didawahne orek-orek ya yu ya. Ya ora apa-apa kuwi kok sing penting kan dhisik dhewe alusan didawahne. Orek-orek Sangka alus sik ya Kang Mbak Lucy. Ya kowe Nggih, diganti nggih. apa kono ya kena. Ya. Wiwitane Wiwitane. ya aja ngono to. Mumpung ning prenggoke kabeh dulur ben krungu. Pak Pamun ki nanggap wayang, aku ki deklamasi ngono lho. Sing ngomong nanggap barongan ya sapa? Iya.
Ya iki gandrung tok-tok maneh lanang karo wadon iki nyontoni mantene. Lek manten anyar ki kepiye, lek manten tuwa iki kepiye dadi manten kuwi diwenehi contoh sing apik. Dadi manten kuwi mbok wenehi contoh sing apik. Mas Marsudi. Piye? Iki jane sinden apa ula sawa? Lah piye kok Kang Gareng? Kok kancane ngomong iso ngidoni dhewe lho iso nyembur-nyembur kok ya. Anderek sang pekik Anderek sang pekik digandrung lah kowe apa ngerti aku to? Lha piye to? Kowe ngene iki doyan mbok digandrung kaya bentuk kuwi. Lah apa wong sing ora nek sing dipangantane awakmu? Awakmu ora kolu ya dipangan. Oh, ya tok-tok maneh iki lek ning dhuwur panggung iki dipadane sampean mbok rupane kaya kethek ritek ya tak anggap ganteng ning dhuwur panggung kok. Ngomongne kok kethek. Aku mau liwat Prengguk ya yu ya. Liwat Pengguk kulon kono. Aku cethuk kethek karo anake. Delalah aku liwat mobilku liwat seret anak kethek kuwi ketabrak mobilku mati sak. Mboke kethek nesu apa ora? Ya nesu to wong anake ditabrak ora nesu ke piye? Sabar. Piye to maksude? Aku liwat alas Prengguk kulon kono. Cethuk kethek wedok nggawa anake. Delalah mobilku liwat, anake iki ketabrak mobilku plos. Bres. Mboke kethek nesu apa ora? Ya nesu ngamuk wong anake ditabrak, mati kok ya tak. Jotos lek aku ketheke. Sabar. Nyapa kok aku sih sabar? Sabar. Wareng ngelok nek kethek ngono ya. Malah ngaku. Ngajar. Oh iya. Teko ndi mau? Priya bagus. Pareja. Gandrung reng. Kang olah budaya ibu-ibu kersa batang lah digandrung kok lambene ngene-ngene kok macam bagusi agak Kowe iki lho reng. nah ngono lho ya Mas Gandrung kuwi sing tenan. Ekspresine sing tenan. Dadi yo setengah ngrangkul-rangkul, enek buah ya dipangan buah. Ngono. Contoni Pak Contoni. Dicontoni wong aku ora iso kok. Contone. Wah aku ora tau kok. Adep-adepan gandrung ki adep-adepan. Ya awakmu dicontoni to. Lha ya kene wong nggone kene kok nyontoni. Contone lek ngendikan diajeng. Diajeng ngono. Diajeng. Apa diam? Wong kan gandrung terangan. Ya ngono lho, suwira pinanggih sliramu kok. Iya dasar jangkrik. Yo, aku kadung seneng-seneng kok malah. Ngene, sajake kowe kok kaya rambut lek karo aku tak pilihne sing nyus-nyus sik. Mama, aku gini gara-gara dolanan gini-gini ki yo. Wah, tenan. Nyapa? Mobil entek loro. Aku wis kapok. Makane golek bojo ki sing kaya aku wae. Trima ndek bojo kaya kowe ya. Sepisan seneng ping pindho seneng ping telu ki wayah bar esuk ya kerame kumat. Kowe ora roh keistimewaane sapi. Sapi Brahman. Makane jenengku Lucy Brahman. Ditengeri wong wedok sing rasa nggih to. Nggih no. Pak Dalang. Wis mesti sarwa gedhi kok. Banyak. Brahman kuwi sapi. Saka daginge wae larang nggih to, Pak Bu. Lho. Daginge larang nggih to? Heeh, punuke. Daginge punuke, kulite kula ketinggi nek kena nggih sepatu, nggih klambi, nggih tas dan lain-lain. Ngarep mburi punuk tok. Diomongi urung ilere. Ilere kuwi ndadekne pipi ki srut dadi jebember. Iso tinggi memutihkan perawatan iler sapi ki. Urung uyuwe. Mas Marsudi. Pripun? Jenengan badhe nyuwun uyuhe Lucy napa pripun? Kowe aja mbok delok ngono kuwi nyuwun sewu Pak Bu. Kotoran hewan, terutama
sapi. Brahman. Nah, uyuh dan letongnya itu Serbaguna. bisa menyuburkan tanaman. Contohnya takono bapak-bapak tani iki sebagai pupuk organik. Organik. Tletong sapi Tong. kena dige gawe pupuk organik. Sing Brahman. Oh, Sing Brahman kuwi ya. iya ora percaya. Kowe tak wae letongku kowe. Mah Gel. aku mbok kei Kan mau dinyek ae lho aku ki. Liyane ayu-ayu bodine ninting-ninting bareng aku tronton melindus jasmu kuwi. Gel. Bagaimanapun seorang wanita arep gedine sak cakruk druwa. Sak togo kan sak gapura. Lemen wong wedok kuwi langsing nggih to, Bu? Masa mbok bojoku sing motone dopet anu ilang sisih kae, mbok alem cahayu. Ngono ya seneng. kaya ngono kaya semaput sik no. Wong awakku sakmene apa kaya tahu temupan Lombok. Lombok temupan tahu. Kaya Anderek sang beki. kaya ngono wong ayu tresnamu marang sliraku. Injih saestu Kakang Mas. Ana apa wong ayu? Rinten kelawan dalu kula tansah memuji minjang-minjang menapa panjenengan enggal dipun pundhut ingkang maha kuwasa. Kang Mas, Ana apa wong? wonten ngalam donya dek ora mudeng. Dicetakne bojone mati. Asem kok terus. Wes ajake ora mudeng aku ngadeg nduk, ngadeg sing ndi? Pilih sing ndi? Hani. Iki ta? Mbak Ani. Mbak Ani. Nduk Hani. Iki arep mbok jojokne aku. Lho, piye ta? Ya wis ngadeg nduk kene tak kuat-kuatne atiku wong. Jaremu seleramu sing ngene-ngene iki. Lek karo aku gegeden omongmu tronton. Lah iki tuwi wis ritek-enteke akeh kok iki. Loh tipis piye bodine apike kaya gitar Australia. Oh, gitar ngesor dhuwur kaya triplek kok. Jane motore gareng Sulaya lho kaya triplek piye iki lho. Bodine kaya ngono kok iso. Oh iya, aku nonton iki kok ngarep kok kleru kudune kok Rengan. pripun? Bodi sing paling hot ki kaya ngene iki, Reng. Ngeten iki. Deloken, Reng. Saka dhuwur sampai teko nggon ngisore tengah ngampek teko ngisore neh sampai teko ngisore neh biyuh. Wong aku ki ya manut dalan. Pokoke sarwa pas, Reng. Cenek Mas Gereng niki nuwun sewu senengane sing tobrut ya ora? Lek tobrut ki ya ngono-ngono kuwi. Lek kuwi ki ya pangkat tronton ae kok ya aku. Kowe nyek. Sapa iki? Hani Kusuma. Hani Kusuma. Aduh. Bodine kaya apa? Gitar Spanyol. Sing kalah langsing karo aku. Lah kok iso? Aku biyen langsing bodiku kaya gitar Australia. Kowe kaya sak dhuwure Hani ki biyen nom-noman. Urung kebledosan mercon. Saiki kena virus ya bledos kaya ngono ki. Kowe lah sing lanang tengah. Aku tak tengah ya. Pilih sing Mas Marsudi. Halo? Suwira ketemu ya pagere anyar. Apik ya? Sarwa apik kok. Pager Beneran anyar. iki. Ndek ini to Mas, iki lek kumasang pas wayah poso. Aduh aku isin aku Mbak Lucy aku kisin. Piye? Napa kok isine? Jamaah traweh. Aku sregep-sregepe megur sajadahku anyar metu kewer-kewere kae. Metu rumbai-rumbane. Bareng tak nggih sujud, aku ngene terus pak jedak ngono nyantol. Oh, dadi petikan lho sak masjid. Rumbai-rumbai ku nyantol ning kawat. Lah kok protol iki untuk pasangan iki. Alah, layak ternyata ki ngefan karo awakmu to Gareng. Bojone mulai kapan kae kowe ora ngerti bojone Gareng ki ya dibendrat cangkeme. Allah. Ya, kowe iki to gawe kawat ngono ki lho, Bu. Tapi beda, Nduk. Napa? Bojone kawat 16-an dirampal nang ngitune kae. Aduh. Kuwi udu bendrat kena GBL udu. Lah apa? Kuwi bar ditonyoni wong nang pasar Balong ngono lho. Saiki Mbak Lucy, saiki bojone Mas Gareng ki nuwun sewu gue ngakire
Ora to. Kayak ora duwe. Apa? Kan dusur urung mari. Yo. Ayo digandrung. Maria. Kono. Oh ya kono. Maria. Bledos. Napa ta? Sing Wong bener bagus. napa? Piye-piye wong bagus kok mblados piye Oh, to, Nduk? catetanku bledos ke mau. Kuwi meneng ae kanggone ngati ae. Oh, nggih. Lah iki ketokne kene ya priya bagus. Maria. Bagus kang olah budaya. Ini Romantis kan. Kandhane Karo bojo nom romantis. Nek tipis ki ya keunggulane ngene iki. Gaya napa wae iki fleksibel. Jajalen Aku iso. Iya. penak kecapes ngene, sik ngene, ngene. terus ndak jelek. Aduh. Iya. Terus dipaku. Kleru lho. Kurang siap emang ya. Iya. Ya penak ngene jajal sing tobruk ngene Wah, iki ya kok penak menreng. Iso aku ngono kuwi. Alah aku bojo tuwek ya gak kalah to, Lin. Alah, jajal. Yo, kene. Tangane sing lanang sing kiwa. Yo. Oke. Iki tangane kiwa tunggal kiwa. Ayo. Kang olah bu. Sing munyer sapa iki? Ya awakmu. Saya. Gak. Ngapa to ning dhuwur panggung kok nggawa dongkrak iki? Iku dongkrak. Wong dilungguhi kok dudut ngono kuwi ngapa? Iki anu HP ku lali tak kantongi ning ngarep iki. Dudu Mbak Lucy dudu kuwi. Apa? Dudu kuwi hernia. Sumpah wis tak potong 2 cm. Wis to. Wis. Hernia ki tambane iki lho gampang Mas Gareng. Apa? Alah hernia kae yo anggere esuk sampean godhog banyu hanget-hanget kuku. Iya. Dipiuri uyah ngono kae to. 2 sendok wae diolesi esuk sore 2 minggu Mas Gareng. Wis 2 mari. minggu ae lho, Mas Mari, Gareng. mari. Dadi ndok asin. Dok, Dalem. wis mari hernine amu. Wis mari apa urung? Wis. Ya wis, tak kira lek urung arep tak delep. Alah. Iki saking penggemar Pak Rohadi, saking Semarang niki nggih nderek nobar live. Sembah Ning nuwun ari ingkang sedaya nggih sami live rawuh. YouTube. Wilujeng dalu. Saking desa wisata Kecamatan Sumowono Semarang. Nggih. Dimirsani Masya Allah. nggih. Sing live Dipun streaming sekecaken kathah Pak sanget. Rohadi. Nggih, dalu niki sing napa kanca-kanca YouTuber kata sangat Kata sangat Nggih. dulur-dulur Madiun nggih rawuh. Nggih, wong- Magetan ya rawuh, Nduk. Magetan ugi. Iki sangka Brangkidul kono ya rawuh. Nggih. Jember nggih rawuh yu. Loh, Alhamdulillah keluarga besar ugi dari Jember juga. Nggih wau ki wonten Bapak Kusno saking Ponorogo wau tasiten mriki Bapak Kusno. Nggih. Taksih. Ugi matur nuwun rawuhipun nggih menika Pak Miseni saking Karangmojo ugi rawuh matur nuwun dipun sekecakaken. Sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung-yung piye diajeng? diajeng iki ketoke ora tak mut karo aku. Oh ya ngene ketok maneh. Lip sync. Kak Mas, dangu boten pinanggih. Kados pundi pawartosipun? Panjenengan boten kapan kalian kula? Kok kaya suarane buta to? Iki kon Wong lip sync gandrung malah mening-mening kok iso ngidoni lho. Aku rada anu. Terus ndukani. Assalamualaikum Kang Gareng Niki. niki Waalaikumsalam.
sak rombongan saking Tanjung Rejo ugi rawuh. Amin, alhamdulillah. Mas Erik sak rombongan Nggih. menika nyuwun gending Taman Juruk Sesideman. Cukup semanten atur kula. Wassalam. Nggih, Mas Erik matur rawuhipun. Selendang kuning ning Kang saking saking kowe masa sandingan karo garangan kok malih mleset to wong ae. Lho Cak Enom kan ya pinter cengkok reno-reno to, ala kekinian. Suara kurang permana. Ing wasis angungrum marang bendara tiasoles tia pijer Ayo. ngincangake alis Terus nasas Yaud. idama. Mas Diman ugi katut dumateng nggih menika Mas Fitra. Karanglu. Ha nggih. Ceketaken. yuk yuk Sesideman teruntuk Mas Mariadi Tanjung Rejo, Mas Erik sak kanca sedaya nggih. Luwe becik patenana. Yo. Timbang pisahan Antiaka Sulestia. Wajan. Boya. Wangi samudana marang kula waraga. Yo. Karawalan putra liwat kincanging alis wasonang mandang rasane atiku Toh. Mas ing serius wangku aku isih mampu nglakoni Ya, ho. mangka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduka andripo jiwa rakyatku tak gurem kahormatan rutuh ngarepi Yo. Yo. urip ana kutha gedhe Boy. Yo.
Urip ana kutha dadi menatu kenging masa isi Sebangun Terima kasih Mbak Hani Kusuma niki nggih. Matur guing panuwun. Bintange Kota Tulungagung. Tulungagung. Keki